kuswa makurugra gumiwang ragatane swaraning tatang kumuro war panggring to rangga bendhe beri punya saurat pangumpuk prajena humangkating prang gembira tiasing prajurit
soko, tak soko. Tak soko, tak soko. Cek, piye to Mas? Baleni sik. Baleni sik. Sing apik tekan ngarep. Tekan ngarep ya. Sing apik, sing apik. Ki piye to Mas? Piye piye? Kesel. Duh. Aku tak bali wae ya. Tak bali dhewe ya. Bali wae aku. Nggih, Ora sing apik. Mang wangsul monggo. Wah. Lah. Aja ngono. Ora iki disekseni pirayi akeh. Disekseni wong akeh. Nggih, monggo. Andelok gagahe mentahun bareng kok ora.
tak soko. Keri keri keri. Tak soko, tak soko. Keri keri keri. Oh, tak soko. Keri keri keri.
Ji. Ji lo. Wonten taun Inggih, kula. aku arep takon karo kowe. Nggih, pripun? Apa dawuhe Sunan Kudus marang aku? Sunan Kudus. Iya. Nggih. Sunan Kudus menika ngendika marang panjenengan yaiku nalak brata. Talak brata. Minurut pitunganipun taun, Nggih. anggonku talap brata. Sakjroning 40 dina 40 wengi sampun jangkep napa dereng. Jenengan niku ki ngempet ing WC napa pripun to, Wo? Lah, apa ya, Wo? Menurut pitungane nggih. Menurut pitungan kula niki dereng jangkep. Kirang sedinten yaiku nembe 3 dasa 9 dinten. Menawi minurut pitungane kula sampun jangkep dinten iki. Lho. Anggih dereng. Sampun jangkep. Anggih dereng. Sampun Dereng. Taun Nggih kula. Nggih. sing nglakoni talap brata aku. Nggih. Ngopo kowe ngatur Nek sing ngitung aku. Surya jamin. Lah. Kirang sedinten. Sampun jangkep dinten iki nggih wong taun. Nggih. Nek ngoten nggih, kula manut panjenengan mawon. Nek enten napa-napa kula mboten nanggung nggih. Surya tanggunganku. Nggih. Niki ki mendung kok enten suryane pripun to? Tomo, nang. Meneng sik mo. Mau meneng sik mo. Mula ora saiki dawuhna para soreng Nggih. kanggo nyapakake ubaran lampe kanggonku jurake talap brata. Nggih. Sendika dawuh nggih. Rono lan kowe Lah, rangkut kleru to. padha rene. Ora, Rono lan rangkut padha rene. Iki gawe ngrampungi panjenengan Arya Prangsang. Wah, ngapunten. Ki piye? Wo. Kene iki wong tuwa lagi dolanan to, Wo. Nggih, di ngapunten. Oh, wis jibuke jebul. Oh, wis ra sida. Iki goron wae. Iki ubarampe ge ngrampungi nalak bratane panjenengan. Ya jebul Ka Arya Prangsang. Monggo. Aduh menang. Wis. Sikone tak mani iki. Hara, para soreng. Lan jenengan, terutama jenengan. Monggo. Ini ki ubarampe gawe ngrampungi talak bratane panjenengan. Para prajurit soreng. Yeay! Sore ini. Paman. Mbok yo njuk tulung jikokake gedang ki yoga-yogane. Gedang. Para prajurit soreng seksenana anggonku mbubarake talap brata. Sumangga padha dahar. Nggih. Jenengan niku ki mripate katarak napa pripun to, Wo? Nyuwune gedang kok paringi jeruk. Gedang to. Kekno gedang kae. Mesake men kae. Duntali kae. Alon-alon mawon. Sego apa iki? Niki Cuk, aku lho, Mas. ampun saru to jenengan iki. Wah, mentahun. Lah kok terus mendel mawon ki wonten menapa to? Mendel mawon. Nggih. Niki segone rada atos ya. Walah. Atos. Nggih, di ngapunten sing masak ki tangine kerinan cuk radi atos to. Nggih, men mboten napa-napa to. Nggih. Ning penting rada jendele ngoten mawon. Nggih.
Ampun ngoten niku mboten tumun-tumun nek kula. Nggih to. Nek mboten enten jendele to teng ndok, nek mboten neten. Wonten taun. Nggih, nggih. Kula. Kula sak kadang niku ditimbali mriki. Pentas dinten menika Nggih. enten acara menapa to, Wo? Oh, ngoten. Ah nggih niki kok jan rame sanget. Ha nggih. Jan. Lah, za. Gayeng pol nak niki nggih. Nggih. Niki ki acara napa ya, Pak? Pestaneta. Utawi napa to? Disnatalis nggih niku. Wonten tuwa lah ya. Disnatalis niku napa to, Wo? Niku Slametan. Geblake tahun. Lah, Keblak. Jan. Menika ulang tahune Semaneta. Ngoten. Ulang tahun wingi yo. Ulang tahun wingi to? Nggih. Oh, wingi ulang tahun iki. Ora saiki. Saiki yo. Nggih. Ngawur jenengan nggih. Namung mekaten nggih jenengan ki sithik-sithik nganu to, Wo? Pripun? Ndongake Oh, sekolahan SMA Negeri Setunggal Getasan menika. nak kula ngono nggih. Terus nak kon ndongake to, Mas. Terus nak kula. Mong kula nggih muridé mriki nggih mboten? Nggih. Senajan wis tuwa niki nggih tasih kelas 3 kula kok. Semangke. Neng pun anak setunggal ngoten Lah. to. Bojone 3. Nggih, muga-muga SMA Negeri Setunggal Getasan menika menjadi sekolah ingkang ngremenaken. Nak ngoten, Nggih. sekolah ingkang sae, Amin. sekolah ingkang lah pokoke jos ngoten mawon nggih. Amin. Mun kula mboten saged donga werna-werna lah. Mun ngeten ki mun Nggih. Gusti Allah nggih. Sekedhik-sekedhik niku sampun makili to. Lah, Leres to, Wo? Leres nggih ngoten. Nggih. Mekaten. Nggih. Tulung! Cekel kae, cekel opo-opo kae. Cekelet kae, cekel lah. Cekel kae. Waduh, Kanjeng. Tulung, Kanjeng. Waduh, Kanjeng. Jan rono karo ora sopan, Kanjeng. Aduh, tulung, Kanjeng. Kok nyandak kula kok dilarang iku pripun to, Kanjeng? Aduh. Tulung. Banter menyang opo? Ayo tulung Pak. Tulung apa sapa? Pokoke tulung Pak. Ayo aduh. Wonten taun Nggih, kula nderek ajeng matur sekedhap angsal to, Wo. monggo to. Jenengan niku pados paman-paman teng pundi kok raine kaya larahan ngoten? Kok ngece jeneng iki wong tuwa. Paman. Oh. Mboten wonten taun. Aku layo mboten wonten. Niki to? Nggih. Niki. Nggih, Wo. Takir peluntang ngeten. Nggih. Gemblom cotot iki Bang. Lagi sepindah niki kula ningali wong pados ramban kok beto kaos sikil lak rada kurang to niku nggih. Lagi mau lah ajeng golek napa niku kaos sikil kalih to. Malah suwek sing setunggal niku. Nganu, heeh. Oh, priye? Ngono-ngono kowe iki ya adikku to, Pri. Ah nggih ngoten niku to jenengan yo masih kula to. Ampun nyebut merek. Dadi iki mau tulung. Iki mau tulung ki piye to? Omong sing cekal. Omongke sing cetha to, Man. Mau mayu-mayu kesel. Ana apa kok tulung-tulung ki ana apa? Aku ke mau ke nganu ya. Piye? Apa kuwi jenenge? Ngaritake Kakak Rimang. Kakak Rimang. Heeh. Agek pangan. Mangan ya. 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 Mana namanya? Ayo. Hah? Kupingnya jenengan niku apa-apaan apa pripun? Iki piye to iki? Balen Dadi rungokno tenan. Ya.
Ampun sembrono, jenengan niku kalih tiyang sepuh kok. Ki piye to ki? Ki pripun iki? Amang sing cekak rene ya. Amang sing cekak mencero. Mangap. Duh, ora. Wis. Mari kuwi. Wis. Duh. Enak ora? Enak. Ya. Dadi iki nak nganu. Pripun? Oke, kayak ngarit kita. Nggih. Kayak golek suket. Nggih. Golek suket ke Nggih. Kakak Rimang. Kakak Rimang. Oh. Nggih. Ana wong loro wong papat mau iki. Wong loro kaya niki. Loro. Heeh. Terus. Gede dhuwur kae, Kang. Jedhuwur. Oh, gede dhuwur tanpa Dhuwur. ciri. Lah, kok gede dhuwur. Gede temen. Ora to. Lanjut. Dadi mau kae ngaritake. Nggih. Di kupingku dikepras. Coba dibuka man. Dibuka man nek dikepras man. Delok. Oh, Lah, ireng. Wah, ilang man. Nek kok koyone ditutupi iket to man. Kuwi. sik. Kesel, pindah. Lah, kuping dipercas ki iso pindah. Oh, mau Ya. pecas loro. Lanjutke. Dipencas. Nggih. Terus Aku nggih. Iya. sadurunge niku napa niku? Pripun? Diwehi apa kaya kertas. Kertas. Gedange melenyet. Aduh. Gedange kulite. Diwehi layang. Heeh. Layang nggon Layang opo? Ngapunten. Dadi ngoten niku lho. Iki arep penangsang nang kene kok sikile pedudual. Lah panjenengan niku sing lekasi niku to. Nah, iya iki. Nggih. Ngapura. Ayo. Terus niki wonten layang. Nggih. Wong loro gedhi ngoten. Layang. Sik tak golekane sik. Ya. Niku. Karene. Dadi mau to? Lah. Hei. Nggih, heeh. Dapat. Nggih to. Nggih, dapat. Kertas to? Nggih, kertas. Lah, Pun monggo. aja suwe-suwe iki. Kira-kira ki ana sing lali takon apa ora to man. Kok sajak iki urung lega. Kula ki niku ajeng takon riyen, nak Nggih. sadurunge niki waca niku to. Nggih. Nggo, mang tanget kalih Kanjeng Sultan Dengan niku angsal Arya Penangsang. Man. siwa mentahun ku saking pundi? Kok rair rupa-rupane niku kok kaya turaga ngoten. Wong wau kula ke napa makani Gagak Rimang niku kok ngamatake kok padha ngoten. Sami ngoten. Lah, Sing asli aku ke ya batin to man. nggih Tak kepripun? sawang-sawang ket wingi kok iki ke bocah iki sok mangan suket kok komboran. Lak ngono to aku. Lah nggih wong kula ki ajeng ngomberti kalih kok. Ayo to. Ngendikane jenengan nggih leres. Taun. Ya usah. Nggih. Niki pekate. Sing ngaritke Gagak Rimang. Niki wau diwehi apa terjadi kok? Nawala. Ha monggo. Mbok jenengan bikak miyos monggo. Miyosipun nang kintaka atur marang Kang Mas Dipati Riya penangsang wong bagus Riya penangsang wong bagus Iya. ing wanci sarasean sinuyudan sagung kawulanipun dasar satriya cendara tumraping nalindra yakti mong taun Nggih kula. Nawala pangalembana saka Hadiwijaya Oh, Hadiwijaya. nanging iki isih ana bacute Oh, nggih. Rana lan Wiranggut lan para prajurit soreng
layang pangalembono saka Hati Wijaya. Nanging isih ana bacute. Mula padha rungokno. Mong sethithik cacatira. Tumraping luhur wani nduga rumi. Nalika ati kudus ing weci sarasea Sing sarak Kanjeng, sing sarak. ora kaya priyayi agung wong kang seneng durjana lan angkara murka Sing sarak. Yer, nyacat anake wong tani pacet menang. Berikan tepuk tangan untuk Tari Sore.